Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Iku alay aku nayen to ojo no sopo wong shadi dalhir siku banget ongso-ongsone alasuk ing atase pasar wati jarwan dagang. Dagang yo dagang lo cah mergayo mergayo ojo kenemenen sampe lupa daratan. Mergayo kok mulai subuh sampe jam 12 bengi iku wong opo ta kaya ngene iku. Mergawi yo mergawi. Tapi ojo kenemenen. Tandane wong sing nelongso yaiku wong sing rina ngurusi penggawean sampe lupa daratan sampe buangko menungso terus digawe kanggo apa wadali kau tae mengkono-mengkono syadi tul khirsi kupi ayakuna klanen to ono sopo wong iku awal akhirin kawitane wong kang mlebu pasar wa akhir khurji lan pungkasane wong kang metu teko pasar. Mosok cah wedok ring pasar jam 5 esok mulai teko pasar jam 12 bengi iku menungso tah bajul iku aneh-aneh ono-ono ini pirang-pirang rata-rata Cina terus digawa ta Cina wong sampean mangan sego sak piring bekak ngentekno rong dino kok umek ayo digunakno berjuangno agomo berjuangno agomo wabi ayar kabal bakar pantai yang itu numpak sopoh al bakro yang perahu seguro bakaran seguro perahu widi cara yang dalam dagangan ya kaya wong kene mosok cah kebangatan lawa asar wis lungo jaring nok seguro ku jam songo esok gak teko jam sore itu udah terliwai sampai jam sulah dan dani jarinya sampai asar lah terus ibadah kapan mulai asar ya wong keranji wong weru ya taga iya umat ngurusi jaring gak mari-mari ya ngurusi aja temen-temen lingo samain ku ujian mak dunia gitu dan ngurusi jaring ini kan udah lilo wong kene ya wong daerah kena ngono kape mau niku dituruse fahuma makruhani fahuma mongko ta karo-karone ndija ta istijaro lan yar kabul bakher ya iku yar kabul istijaro loro dagang gak mari-mari mulai subuh sampai jam 12 bengi jare gak mari-mari mulai esok sampai esok iku piye-piyenan lho ngene iki makruhane dan sengiti karone gak tepak lho ngono ku lali ta sawono donya iku ujian kok umek ngurusi jaringe gak mari-mari yu kalau dan ucap nopo ngene innaman sak temene wong rogi bakang numpak man al bahro ing segoro maksudnya numpak perahu wong sing miyang sapa wong weru nemen wong blimbing nemen delok nek gak percaya kadang-kadang wong dhewe nek miyang sampe 7 dino nang tengah segoro limbang krimbung sampe 7 dino mulai nek mas yo bali maneh wong sing miyang di nek kitab Ihya iku fakot distakso temen-temen wis keterlaluan sapa man fi talabi rezeki dalam dolek rezeki wong miyang rata-rata wis lupa daratan. Wes silali donya ne. Tak critakno kaya wong blimbing mau. Wong brondong miyange sak minggu gek teko nang tengah segoro sak minggu ketimbul. Mulai total iwak budal maneh sak minggu lah urip nang tengah segoro ae. Terus kaya apa? Oleh ya oleh, tapi kok kenemenan akal gak digunakno. Nang donya mendelok hiburan, ndelok apa? Ya kaya sampean ngene iki lah. Wafil khobarin dalam sijine hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika Kanjeng Nabi ngendika ja
layar kap al-bahr ojo ngani numpak siro al-bahr yang perahu no cahok segoro ilali hajin kejopo kanggo haji au umroh tau umroh biyen cangi wong haji numpak kapal saya numpak pesawat wong haji numpak perahu biyen iku au ghozwin utawa peperangan wis sampean urip nok tengahnya segoro wis hati-hati apa digiopo kok nemen-nemen disopen urusane sangat penting ya jono tengah numpak perahu timbal ke timbul kaya weru ya kakak wong ora muni bener sampe lah ya nek gak ngono gak mangan ya mati ya wis gak apa-apa ono-ono ae mosok gak iso lah kasarane mampu rezeki ku gak nyono-nyono ya belas aku gak nyono mari ngaji yang Bojonegoro disangunnya rong juta lumayan ya mobil ngaji yang Gresik kota pinggir wetan disangunnya piro piro yuk berarti sak piro sangunnya piro 10 juta tak total mosok ono ngaji mek sak jam mergo udan grimis disangunnya 10 juta nok Gresik Gresik hebat nah Bojonegoro rek lah mosok ana ngaji sangone 10 juta yo mergo anake mondok nok kene nah iku dadi seneng anake kerasan ngrewangi kene aku disangone 10 juta papasan wegah 10 juta 5 tahun dengan iki lan dhuwit tapi tak pangan kualat kudu enakno kanggo tuku semen jadi pangan ngono-ngono gak lagi pangan gak kualat nek kualat Gusti Allah gak kedukung akeh wong sing kaya ngono iku anake dadi bajingan kabeh pirang-pirang nurun mengisor artinya nuruti tani nek bangsa oleh ngono-ngono iku aja dipangan gunakno kanggo perjuangan ayo musore temenan cah ngaji sakmono gak ono sak jam udan sangune 10 juta lho menungso hilang dah kami ini sampai kira-kira 10 juta wakana Abdullah ono sofa Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma yakulu ngendika sofa Abdullah bin Amr ngendika kaya ngene patakun ojo nganti ono awal udakhirnya pekawitane latakun ojo nganti ono sopo siro ya sampean ojo nganti ku awal udakhirnya kawitane wong kang melebu visuke dalam pasar ditani hei cawe itu ojo nganti sampean ku wong sing melebu pertama kali nok pasar ku nudono wong umah ngurusi duwe nah iya jam telu melebu pasar nomor loro wala akhiru kharijin ora pungkasane wong kang metu mindha so ngesuk nah iya metune jam bir setengah lima sore terus jam pitu sore kebuangetan metu teko pasar kok kari dhewe iku maksudnya sindiran no. Mergaya mergaya cok jen nemen-nemen mergaya mundak lupa ibadahi api dikaya apa mergawe kesak piring gak ngetek norong dino bloko mergawe sampe jungkir wali gak karu-karuan ilingo sama nape buongko dunya brono ini gak digo ikulah ini kata-kata mutiara jadi tani dong ini di dalil fa'in nabiha saat temen iku ono ing suk ono ing pasar bado ngendok asyaiton sopo setan itu sindiran ya waparoho lan netes ya cara ndok dadi manuk netes ya lan netes apa bet apa ndok apa baidun nok pasar iku panggonane setan ngendok lan sampai netes jadi setan tapi setan itu netes nok ngene pamendok nok pasar netes oh iki sindiran ya juang gerak gak karukan banyak setan ditugas no ya pengen ngorat ngarit no samban cek gebolone melebu neraka ruya dan cerita anak Mu'adh bin Jabal wa Abdullah ibnu Amr Abdul Umar
anak iblis, sak temene iblis, iku yang aku lu ngucap iblis. Iblis ngomong ngriwalati marek anake iblis, ngomore anake. Sopo? Zalambur, jeneng anake Zalambur. Bahasa apa cah Zalambur? Anake iblis. Ngomong kaya apa? Bikata ibika ada ya? Ya. Pada nanto. Bikata ibika fa'ti ashabal asbak. Zayyin laumul kadhib wal halaf. Apa bikata ibika? Nah, teko kata-kata kitab. Bikata ibika kelawan apa wis tulisan sira ono baca ya kitabun kata e poce doana lila liyo ndak ngerepoti repoti cara saya rekaman sira ono fakti nekano no sira Zalambur ashabasuk e wong kang ono ing pasar wis nggo rekaman awakmu teko ring pasar-pasar. Zayyin lahumul kajiba Zayyin maes-maesono siro lahum maring ashabusuk al kajiba ing goroh piye bisa nong pasar samon ulangi bisi ijek seneng goroh mujui walhal lan sumpah demi Allah wal khoti alam nipu mujui wal makanan nipu daya ngerekodoyo mereka doyo kanggo mbujuki malhian lantan cidro sakjane maknane padha ya halaf budaya makruh maknane padha cidro dadi pimpinane setan sing nomor siji anake iblis iku ngreko piye bisane lho sampean kabeh iso hujat kabeh gara-gara ngurusi pasar mbucuki ngento ayo kenapa gak karo-karo iku lakone setan wakun lan ono sira iku ma awala dakhil kawitane sampane kawitane wong kang mlebu pasar wa akhiro khurjin pungkasane wong kang metu minda sanga suk iblis ngomore anak-anake awakmu kudu kawitane wong sing mlebu pasar pungkasane metu saka pasar iki sindiran jero nek pasar panggonane penipuan bujuki gak karu-karuan tapi hati-hati jeneng-jeneng saka pasar iki lakone rototo saka pasar iki welut diaguruni gak karu-karuan wa fil khabarin dalam sijine khabar sijine hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika syarru biqa al aswaq wa syarru ahliya awaluhum uta elek-elek ing tanah ya iku al aswaq pira-pira pasar tanah sing paling elek ya ku tanah sing digunakno kanggo pasar disitulah tempat penipuan tempat apa gak karukan no pasar sing nglalek no Gusti Allah nglalek no lupa daratan mau ke pasar elek-elek tanah ya ke pasar nah saman benesuk ke pasar wasyaru ahliya utai elek-elek penduduk ing aswak penduduk pasar sing paling welek iku sopo kanjeng Nabi lo sing ngendika iku awalum kawitane ahluha apane duhulan mlebune wa akhiran pungkasane ahluha apane khurujan metune wong sing paling elek wong sing pertama kali mlebu pasar wong sing terakhir metu teko pasar krasana pasar ini babe bab pasar ya kayaknya hati-hati temenan ini mau oleh bujati menungso rototo gara-gara pasar bujui gento gak karu-karuan itu rototo begitu
watamamu hadal ikhtiros urai sempurnane ikilan jogo. Sempurnane ikilan jogo, bagaimana carane cikin jogo ya saya gak kena gangguan kabeh mau iku ayyuro kiba wakta kifayati. Yang dan niti-niti ya sapa wong wakta kifayati dalam waktu kecukupan-kecukupan wong. Nah ikulah nek cukup ya wis saja mergawe mergawe. Aja nemen-nemen sampai lupa daratan. Nek wis cukup ya wis digawe apa? Wong diluka sampai bongko kok mergawe jung. Kula limo sok nok pasar kang mulai-mulai iku setan tak gendruwo ya. Tak menungso. Nes tuwo yo seleren wiritan beka mari-mari sampai mati ngono lho wong Jawa, wong Jawa. Fa iza hasala kifayatah nalikane ngasilno sapa wong. Ngasilno sapa kifayata wektu ing kecukupane waktune wong. Nek kira-kira cukup dipangan yo wis ya. Insarif mongko mulia sapa wong lan insa buyar apa meh wis nek kira-kira wis cukup dipangan yo wis leren aja mergawe ae. Nah ibadah mergawe tujuane kanggo cek cukup dipangan. Nek cukup dipangan yo wis apenak nek wastahilan ketunggu lo sapa wong. Ketunggulah pecah bidicara til akhirat dagang akhirat. Wis dagang akhirat apa yang ngaji? Ya ibadah wiritan sampai turute kabeh mau. Wiritane diulangno ben dina. Sampai dikaya apa? Wis sugih duwit kok sak mergawe. Goblok, tolol sapa? Wong ndi? Wong kranji jane wae pirang-pirang sampe lupa daratan. Ya. Weh, seru ngono ngeranji, nih suka duit nang ngurusi ibadah ya baik, cuma mergawe baik. Wis tua umur 85 cuma mergawe di kayo po, munda kelis bongko, ya kau. Ayo jaga akhirat baik. Kanu solihu salaf, lakot kana mindum man tidak robiha. Kanu ono sapa salihus salah wong bagus-bagus e ulama kuno kok kepenak ya wis diocehi wis wong sing kelakuane apik-apik biyen lakot kana teman-teman ono mindum iku setengah sing salihus salah man sapa wong ila robihan nalikane badi sapa man dani kon cara biyen saiki saiki pira mungkin nang sarepes apa 1000 dani kon dak saiki apa iku mau duwe ana saiki kok biyen seteng saiki apa ya sak dane gak ana cara jane dane ya dane ku duwe ana seringgit ana sarepes ana setali ana suku ya lho iki biyen jaman aku sak cilik. Saya ki, kalau no juta lah. Jadi kata repis dok saya ki, 100 juta rupiah. Rupiah danikon yang sak danik, sak danik betai sak repis lah kemangannya. Insyaallah mongko mulih, mongko bali mulih. Sopo man, lu nek mergawe, wis oleh badi saya itu ya mulih. Kati tunggu ni sampai tengah wengi. Iki wong biyen-biyen sing apik-apik kelakuane. Lah iki tanggung jawab sampean. Tapi eling ibadah sampean apa? Bukan wiritan, bukan sembahyang sunat. Ibadah sampean noto pendidikan, ditoto pendidikane. Mau sekolah mbek musuh aku, ya mulutan SD. Tengah-tengah kutho SD ada no mulutan hebatnya. Madrasah gak ana. Nek iku lho nek iso tugas sampean gawe ibtidaiyah nggih TPQ nggih sanawiyah sampe nggih pondok sak Indonesia. Mergawe aja diterus-terusno ki apa.
Wis ana gunane urip nang alam dunya sepisan iki ana gunane. Ya sing ge conto kene lho cah, kene ge conto dari nol tahun 80 ganti popo. Saiki muridé paling akeh sak dunya lho kaya apa? Tahun 80 ganti popo saya pondoke paling ngombo sak dunya lho. Tahun 80 ganti popo saiki mulai kanak-kanak semua S2. Iki bukti ge conto sampean kabeh nek aku berangkat dari nol. Ini perlu kasarannya begitu. Yes, ini ditiru kabeh engko. Sampai kene wani ngomong, ojo sekolah SD saja, kok kebangetan. Mana sekolah SD saya gua blok ya pak nih. Sekolah nona ibu tidak iya bayo, cek iso mlebu swarga, cek ngerti agomu. Alasan SD dulu lagi hono coroko, dulu nama itu ya wah sih, gak percaya aku. Kok kabeh ono undang-undangnya toko pusat aku rosir ini. Undang-undang itu jadwal yang ngerti ibtidaiyah sama calon mana sampai sampai nake itu aku aja mau gawok geleng-geleng muridku sih sebelah gini loh candi bujo loro sing mbok nomen di anak telulas mbok tuwonen di anak telulas mbok nomen di anak papat piro papat tau telulas piro padahal muridku lu ngono kene ya ngene. Jawa zaman tahun 90-an iko 80-an iko muridku. Wis gak apa-apa hebat ya arane. Sapa sing daftar muridku lungguh ngarep kene biasane nek ngaji saiki dia anak 17. Cocok ya kalah kene ya. Aku kalah total. Ngulah dari tani tapi nek Jakarta. Mergawi bojone loro jemuring-muring lho Gus Calon ngendika lho fangkihu ma tobalakum minani sak masna ngerti kurungku piye lanang rabio paling saithik loro oh gerak iku tapi gak iso ngingoni hati-hati sampean kepuk ya wis gak mbakas rabi iki opo bingung endi ucah kada ilang kan. Hitung ngisor. Piro? Sulas, rolas. Ikolas. Wa kana Hamad. An ono so mbayai Hamad. Bin Salamah. Iku Abi Udodo sapa Muhammad Al-Khuzza fi Safatin baina yadai. Al-Khuzza iku cara kene gak ono cah Khuzza iku. Sambangane koyo kepanganan koyo brek koyo fi Safatin ing dalam wadah. Wadah baina yadai ono ngarepe Ahmad maknanya apa Khuzza yang benak ya Al Khuzza yang gelepung ya tepung ya Khuzza yang lembut ya masalah itu kok dodol tepung dodol kok tepung gelepung diwadahi kotak ono ngarepe makana mongko ono sapa Hamad widarubihan nalikane bati Hamad habata ini wiji loro rafa'a mongko ngangkat sapa Hamad shiftahu ing tepunge mau tepunge ya kok tepunge wadahe shiftahu ing wadahe Hamad wan sorofalan mulih sapa Hamad dodol jagung ya diwadahi lho niki paus payo rong wadah mulai kok ngenteni sampai sore ngenteni payo rong pulau wadah niki mergaya-mergaya tapi ojo nemen-nemen sampai lupa daratan pemana sampean saya bisa dilarang mergawe ngaji sampai pinter begitulah gampangannya
Wakola ngendika sapa Ibrahim Ibnu Bashar kultu ngucap ingsun li Ibrahim bin Adham bak podo Ibrahim bin Bashar Ibrahim bin Adham di ratune wali Ibrahim bin Adham rahimahullah amruka al-yaum akmalu fitin. Ibrahim bin Bashar ngomong ring Ibrahim bin Adham amrul yaum akmal fitin utawi urusane dino iki akmal mergawe ingsun fitin ing dalam lempung kaya apa lempung kaya genteng kaya apa dino iki kula mergawe tanah mbah faqala mongko ngendika sapa Ibrahim bin Adham ya Ibnu Bashar he anake Bashar ya Ibrahim bin Bashar innaka sak temne sira kota libun wa matlubun talibun wong kang ndolek dhuwit ndolek rezeki kena wa matlubun kan den ndolek rezeki kon iku lho menungso sing wis mergawe padahal sampean didoleki dhuwit padha kene dhuwit ndolek aku aku tengok-tengok dhuwit teko yatlu buka ndolai kae sireman sapa wong la mata rumah kot la tu fawi tahula man la tu kopi harokati la tu fawi tahu watat lupu makot kafai tahu dolai yang sira man solatu fawi tahu kang ora nyukupi sira ing man watat lan dolai sira man ing wong kot kafai ta kang temen nyukupi sapa sira ing man lae sampeyan kula apa wong kono dolai sampean kono dolai sampean kalau sampean dolai kono wis dinteni ae iku rezeki teko dhewe-dhewe gak usah karep sungkir marek gak karu-karuan. Lah nek iso sampean kaya ngene iki mau to. Lah kene kan tengok-tengok saja wingi kono. Iki sono iki. Wong Jawa Barat ngenteni aku. Nggo montor. Mau ditolak dikandani yo nek medaya nek mari jam 09.00 ae. Soalnya aku tak ngulang ngaji dhisik, mari ku jam 09.00 esok rapat. Bangun rapat esok ben esok mbek Pak Rodi mbek Nur Konjen mbek sapa kumben mari subuh nata pondok sakmene akeh nata gedunge bangkune apa niku dirapate ben esok sampai jam 7 kene ngaji nek medaya nek mari jam 09.00 ae aku tak ngaji dhisik mono ngenteni wong Jawa Barat nggo montor andani kan mantun ngaji jam 09.00 saat ini cek ngaji disik cek aku ada gunanya urip iki lho ngulang ngaji ya mergawi mergawi tengok-tengok duit teko dewe-dewe duit tak gunakan kanggo tuku semen ya. Tapi nanti kayak aku ya sama kudu iso niru ngono ndi terus e ilang amaro aita ya ana to ora ningali sapa sira hari son e wong kang angsa-angsa ndolek dhuwit maksud e akeh wong sing mergahe kaya nek kene jungkir walik mulai subuh sampai subuh nek tengahe segara nek tengahe sawah tapi mahruman den aling-alingi dhuwit gak duwe dhuwit akeh wong kene kemergawe jungkir walik awan bengi esok sore tapi kere kan dia popo ono pirang-pirang ndolek iwak no segoro termasuk lho wong tani pirang-pirang kalambe kene sing tengah-tengok kula gampangane iki cahoy ilang dihitung ngisor kula wado ifan lan wong apes marzukon kang den paringi rezeki wong nek kapan rezekine mek saithik
jungkir mali yo kaya apa ya saya tetap kiri ake-wake mau semur gawin sampai keringete uwo kaya adus gak karu-karuan ini ke aku musyari oleh mukjizat mana ya mukjizat apa no panggonan aku ngaji terang gak udan kiwetan udan dawaris gak karu-karuan sampai banjir no, bayat ini banjir pokok-pokok lah kok nonggonan ngaji aku terang mulai kati sungkan ini kati tak pisoi ini ngaji iki musore ka anan maneh nek ngene. Ki wetengene ga ono 5 kilo dan terus kabeh sampe kene. Lah kok nggonku ngaji kok terang. Oh itu sapa irang-irang. Lah ana udan buyar, selamat kok terang. Malaikat kok nasi toleransi ya. Ngerti ngene malaikat toleransi ta alam malaikat. Tak lapurno Gusti Alam iso. Matur kasun malaikat. Nah begitu gampangane. Fakul tu mengko ngucap sapa ingsun wanto Ivan marzukan ya lan sing wong apes maksude gak mergawe marzukan diparingi rezeki akeh le wong sing gak mergawe tapi sugih duwe wong gak iso mergawe tapi sugih duwe iku pirang-pirang contoh wake apa wong sing wakas mergawe jungkir arek kere iki kabeh Gusti Allah sing nata